Mbak Tatin lambene Pak Cino garing amen ngono. Pecah mbok ben. Biasanya ngenjuke mboten ngenten niku Apa? Biasanya susu. Ora wis ora. Nah niki pun mboten doyan. Ora wis ora. Wis ora. Wis ra metu. Nek susu niku apik lho, Pak. Ya, Kanggo apik. 4 sehat 5 sempurna. Ning nang motor apik. Kok mboten apik? Ayo tetep apik. Ana susu kok nang motor jedol ngene iki. Maksudnya piye ta? Ayo saiki bayangno nek sing jendol nggon moto ngene. Sak rapi ta, ya ning gone wae. Anut kodrating Gusti. Maksudnya nek dimimik nggih kesen. Ate nek mlaku ngene iki. Mandeg dhisik ya nak. Iya. Ora ketang sedhela awake dhewe tinimbalan ana ing kampung Sagan kene kelurahan Terban. Iya. Ingkang sekawit niate pancen dipapanake ning Terban ning karanggone iki ora memenuhi syarat. Iya. Terus dipindah ning Sagan kene. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mana Jawa ya Jawa. Iya. Karo mbokne kok sak penake dhewe. Yo, ganti anu diaturake dhisik. Sapa sing pareng nyekar? Sindenku 8. Songo apa 8? 8. Ya. 8 diaturake monggo. Aku wis omong karo sindenku nek sik ngundang Pak Dwi 6 wae rasa oke-oke. Nek ya mesti do melu ya wis apa. Iya, Pak Dwi iki senengane karo sing Mbak Prastiwi sing pojok kae. Nek ngundang Jin, piye Jin? Ora apa-apa. Padha ndeke. Ha iya. Dadi rasa ancik-ancik. Pas iya. Yo, ayo Mbak Agnes. Mbak Agnes dhisik meng jumeneng. Yo. Ngaturke tembang. Iya akeh banget sing lumantar WhatsApp. Yo, matur sembah nuwun. Oh, ayo karanggone kaya ngene monggo. Sakmenika supados rata ingkang jumeneng kasuwun lenggah. Ya. Niki aku dikirimi anu WhatsApp saka kancaku nek penonton akeh ning nggone ora cukup. Ya.
ben do lenggah kabeh sik. Ya. Nah, lungguh mumpung dinae tenda dawa. Ya. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nah, nek lungguh ngene iki Mah, akeh sing rawuh mrene saka panjenengane Pak Suryanto Mayor TNI AU ya rawuh. Ya, matur sembah nuwun, Mah. Nyuwun gendhing enthik-enthik. Ya, saking Bogor. Oh nggih, matur sembah nuwun. Akeh no sing engko diaturake mbaka siji sing bakal. Ya no, nembang apa no ngaturke? Nggih, wonten pamrutan apa, Pak? Pamundutane kadung tresna mau ning sing disuwun Mbak Prastiwi. Ya ora apa-apa nek arep tok tembangke. Bupras mawon ke. Satae Bupras. Oh ya wis, Bu. Terus ora ono apa-apane kok. Wis ora usah tok suli wis. Wis engko men ditanggung Prastiwi. Ngono ya, Ah biasane ana apa ta apa kok kendel banget iki layange iki. Ya, tanpa diterke Pak Pos, tanpa nganggo apa. Ngono ya, Mak. Wah, matur sembah nuwun informasi bahwa penonton streaming tembus 5.000 penonton. Ya, matur suwun, Mak. Sembah nuwun. Wah. 5.000 wong delok nek kek kene apa ora mbludak-mbludak. Iya. Yo, apa Mbak Agnes? Kalau tak pelok mawon. Ya pelok ya kena. Ya. Pelok barang, Pak. Pelok barang. Ya. Jenang gula Mas ya. Nggih. Ah, wis tak bedhek kok. Nah, senengane jenang gula. Jenang gula kowe. Kula suwi mboten nembang niku lho. Ya ora apa-apa, saiki ditembangke. Aku ya wis suwe lho. Napa? Ora ngapa-ngapa. Ah piye nek bendina mayang e? Ha iya. Ayo. Ah wis cilaka bojone ora pamer bojoku ki dosen aku mayang. Iya. Aku mulih dheke mangkat. Dheke mulih aku menyang. Wis blas ora tau kepethukno. Yo iya. Heeh to. Lah kowe nek tekan omah rak yo esuk jam 3:30. Ayo mlebu brudung ngono anake wis dolanan potelot kae. Wis tangi to, Nak? Udah. Ya, wis. Aku bapak tak micek kaki. Ayo piye? Ya wis diterima-terima. Mangga ya. Ayam cemong. Oh, ana kok Nes bejamu ora gelem nembang iki. Ana 200 lho. Oh nggih, mengke bejane Bupras berarti. Oh iya, mesake. Padha karo ngekeki fakir miskin sapa. Boten. Jahat. Ya. Kang mobalnya Simbo nganten mandeka cah cilik suarane dawane ra jamak-jamak. Ah iya. Cah cilik iki ya dawa. Napa, Pak? Heh. Kowe iki wis sasah nganu. Senengane iki rembukane wong tuwa kok senengane sok pengen tahu. Kepo, kula kepo. Heeh. Kempo kok kepo. Delima putih kembange mandeka
tembang ngene iki ya dirasake ya penak. Nyatane piyai semene ya padha midhangetake kabeh. Ya. Mau pesenan saka Pak Ketua Panitia, Bab Simbah Ketua Panitia. Nggo Elisa ora kon nembang sing kasar-kasar utawa sing gayeng-gayeng jaluki Sinom Parijata. Oh iya. Elisa nyinom kok. Ya. Tega temen gawe cuaning ati. Ya, sugeng dalu Pak Dalang. Kala wingi pinanggih wonten Taman Mini nyuwun tembang ali-ali. Ya, terus apa meneh? Menika saking Bogor, Cibinong. Oh iya, matur sembah nuwun, sukses sehat. Nggih, matur suwun. Nderek bingah tembus 5.000 lebih, matur suwun. Wah, wis akeh banget nek iki nek diwaca ndak entek-entekke wektu. Iya, apike. Engko tak rangkumi nang omah wae. Ya. Gedang kumlawereng jogan apan boyo Bendo mimilan menten. Bidangan singa miruta tampar alit kinarya cang-cangan sepi tam iki jane tembang cara Malang no dandang gula Malangan ya cang tampar alit kinarya cang-cangan sapi ya tampar cilik nggo ngencang sapi. Oh iya bahasane pancen ya ngono ya Mak. Lho basa Jawa Timur kan ngono. Waduh. Niku Madura to, Pak? Madura. Jawa Timur, Madura itu masamu ngendi? Madura niku dhewe nggih. Oh, atene mesake teneh delek-delek. Maksudnya pulau dhewe, Pak. Madura kok dhewe teneh delek ora ono kancane. Surabaya, Jawa Timur niku arek. Ayo rek. Tembange ya rek, ayo rek. Dres lan aku nang tunjungan. Mulane aku tahu jajan ning Jawa Timur ya kleru. Lah apa meneh ayo. Jajan ning Jawa Timur ki tak jaluki susukanmu jenenge tak takoni susuk to no? Iya tak takoni bakule. Susuke rek. Kok irek akeh banget ae. Iya. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Iya. Iki tembange wong galau. Heeh. Genah yakin. Mbuh iki pokoke. Kathah permintaan, Pak. Alah. Biasane sinden ki nek nembang ki masalah rumah tangga digawa ning panggung. Ya ora. Jeneng kula kowe aja lari. Nek ora iso dirembuk terus tembange ndang minggat to, Lek. Ayo mangga. Jeneng kula kowe aja lali
Aku kok pirang-pirang panggung iki kok ngerti adegan lucu terus. Lah piye? Mau bengi disusul wong kuwi ditaleni kok awake sak utuh. Ya joget no. Iya. Tak kira nek bekas. Walah. Lah wong mau bengi iki neng godean ya teko iki kok ya ngerti-ngertine jadwalku to ya. Wis ben. Wis ganti kostum bisa. Mau bengi iki dene kok. Nek ketemu karo pebulu tangkis ora iso disemet sirahe to. Iya. Ya ora apa-apa ya. Ya iki dalarane laris ki ngene iki kok. Iya. Ya mangga. Ayo Pak Edi melu pisan. Oh ya do tertib kono kok. Bareng rampung ya terus lingguh. Iya. Mengle teko iki kok medeni ngono lho. Ya ora apa-apa. Iki jane akal-akale sapa? Aku ora ngerti nek iki mbuh. Ya, mau bengi ya eneng, saiki ya eneng ganti kostum. Ya. Lah ya karang ya mbong seneng iki wae matur nuwun pokoke awake dhewe matur nuwun. Dene awake dhewe saiki wis duwe apa jenenge iki? Penari latar. Ya.
PWKS ki pancen luar biasa kok. Iya. PWKS ki streaming ya duwe. Iya. PWKS Jabodetabek kono ki ya malah dadi rekan kerja Pepadi Pusat. Dadi Pepadi Pusat ini ana acara mesti sing panitiane mesti PWKS Jabodetabek. Oh iya ya, Mak. Wis luar biasa sing kene ya ngrembaka apik, kono ya ngrembaka apik. Awak dhewe nek ning Jakarta saiki wis ana streaming. Ya, PWKS Jabodetabek ya wis ngadani streaming dhewe. Oh iya. Ya ora apa-apa. Pokoke ora usah perlu dibedak-bedake no. Ya, pokoke tunggal nyawiji seduluran sak lawase. Ya, sing dijaluk ya ngono. Kejaba saka kuwi iki awake dhewe uga bakal ngadepi ya kuwi pesta demokrasi. Ya. Demokrasi yang luar biasa bagi seluruh warga Indonesia. Ya. Anjurane damai, kondusif, ora ana apa-apa. Ngayuja tetep dadi punjer-punjering perdamaian. Ya. Dadi contoh tumraping liyane. Ya. Wajibe ya ngono ya, Mak. Iya, beda menempuh, beda apa jenenge beda pamilih ora apa-apa, beda kaos ora apa-apa. Ning tetep manunggal, tetunggalan nyawiji ngrumangsanono nek minangka dadi warga Jogja sing duwe kewajiban bebarengan jaga katentreman lan karukunaning ayu Jakarta. Ya, pancen ya bener ngono. Wis, rasan dadak gontok-gontokan, rasan dadak petenteng-petentengan otote dikapak-kapakno, tak suwun kanthi banget sing menang ya aja umuk, sing kalah legowo. Ya, sing apik ya kuwi. Kowe karo aku masyarakat, kowe karo aku kawula cilik ora usah dadak melu rubo-rubo gedang bab sing ora prayoga, luwih-luwih dadi regejegan. Pedomane siji no. Sing dadi sapa wae kowe karo aku nek ra nyambut gawe ora gaglak. Wis ngono wae cukup. Iya. Pancen ya bener kuwi, Mak. Nyambut gawe ya sing apik, sing semangat. Iya. Ditengenke le nyambut gawe. Yo, matur sembah nuwun. Iya. Matur sembah nuwun sugeng rawuh Bapak Dr. Insinyur Bambang Supiyanto, ya saka tokoh masyarakat. Nah, kaya panjenengan panjenengan ya wajib dadi pamecut tumraping para warga supaya tetep iso kampung budaya iki bisa terwujud kanthi apik. Ya, pancen ya ngono. Heeh. Ayo Mbak Orisa Widyasari. Ya. Mbak Orisa dhisik, Mbak Orisa dhisik mek ora men rata engko sindene no. Ya. Matur suwun ya, Mak. Kae Pak Edi Gendut saka pariwisata kae apike didandani. Terus gabung kon joget ngono kuwi apik. Yes. Sing menehi dhuwit e kae misake. Ya, matur suwun lantarane. Ya. Ayo Mbak Orisa badhe ngaturaken menapa? Wonten pamundutan mboten, Pak? Oh, pamundutan iki mau lumantar apa jenenge WhatsApp akeh. Ya. Tak wacake no arasa kesusu alon-alon. Wilujeng dalu, nggih. Kula saking Cikarang nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Kula namung tiyang dodolan nasi uduk. Oh iya iki mesti ya dienggo sangu melek bengi. Matur sembah nuwun. Ya, iki saka Pak Dwi. Bengi iki akeh wong rada edan dadakan. Wis ben ra apa-apa. Wong jarene Kyai Sepuh ki nek wayangan ana wong kaya ngono kuwi iki rezekine lancar. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Aja dibeda, aja dipenging wis kuwi mempersiapkan wis sedina mau lho. Ale golek rambut putih kuwi nek ndi nek ora tenanan. Iya. Ya pancen bener. Yo, monggo Mbak, Gubuk Asmara diaturake Mbak Orisa. Yo, yo. Udan ya kuwi didongake kaya ngono.
saking Purwokerto. Ya nyuwun apa? Blendrong kulon. Wah, blendrong etan wae. Saka Bali Denpasarno. Ya nyuwun lagu Sesideman. Wah, matur. Nyidam Sari saking Bandung. Oh iya. Wah, senian wayang tekan dindi. Aja salah, wayang iki saiki wis duwe hari wayang nasional. Diputuske karo panjenengane Bapak Presiden Jokowi wis ditandatangani tanggal 7 November hari wayang nasional. Ya. Lah saiki piye supaya wis ditetapke dadi hari wayang nasional iki awake dhewe menyikapinya bagaimana? Ya, ngono ya, Mak. Mula wajib dipikirke no. Ya. Lan iki uga podang kuning saking endi iki? Sorong Papua. Wah, Sorong Papua. Aduh. Ya. Taiwan, Hong Kong, Malaysia, Singapura, London, ya, Samoa. Oh, ngendi iki? Panggang. Bar luar negeri kok Panggang. Ku ya termasuk luar negeri to? Ora. Lho, ana kota jenenge Trawana. Trawana. Mangga. Lelampahan kang tresna tulus nadyan nengku buk asmara. Ya, mangga. Nenone nanone nano. Monggo, Mbak Orisa. Yen liwat aku kan liwat yen nang leren nengan cagak kebak lisan warna
Nuwun Mbak Orisa. Ya. Wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Saya akeh WA sing mlebu ning HP-ku no. Iya, wah. WA kok wah. Hurufe W karo anek maca wah. Iya, ning diwaca WA, tegese kuwi WhatsApp. Apa mak? WhatsApp. Matur suwun ya. Ya diteruske mengko ndak selak wektune ngoyak. Ya, saiki sapa? Sing dikersake Bapak ketua panitia. Ya, Pak, terima nek ora kleru. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ya, Mbak Elisa jumeneng. Ya, alon-alon. Nggih, sugeng dalu. Akene iso alus. Niki pamundhutane gadah alus, Pak. Mulane basa Jawa ki dialon-alon ben iso alus. Kuwi wak-wakan kaya kenek nek omong ora. Saiki wis tak alon-alon. Alon-alon. Ki ning suwan ning kampung ngendi? Kampung Berban. Sagan. Kelurahan Berban. Nah, acarane? Berban ya, Pak. Perban apa terban? Terban kok perban. Oh, terban. Nggo merban gundulmu ki apa? Aja tok kasar urung-urung kok bocah wis manut alus kok isih tok unek-unekke. Wis iki alon-alon tak takoni berban apa terban? Terban. Oh, terban sing kopok gendeng ngono kae ya, Pak. Terbang. Koplok-koplok gembleng-gembleng kopok gendang. Koplok kok kopok-kopok. Ora. Iya. Koplok gendang. Nah, kuwi terbang, nek terban ki kampung. Terban. Iki dirintis utawa wis mendapat predikat kampung budaya. Kampung budaya, elok tenan. Nah iya kaya kampung budaya rintisan ana 20 kampung ning sing diresmekke loro. Oh iya. Kricak karo terban. Kampung. Krica, matamu bi krica. Krica niku napa to, Pak? Krica. Kae picak. Oh, beda. Kricak iki lor kono. Kok matamu kricak ora? Krica. Krica. Niki terbang. Kene terbang. Dua kampung budaya itu terban dan krica. Dua. Ya, saiki kamu sebagai apa jenenge lulusan sarjana S2 psikologi mesti duwe ide. Apa sing arep tok katakan untuk warga Sagan kene men supaya kene iki menjadi kampung budaya yang sesungguhnya. Ya mugi-mugi mesti ki akeh cah nome ya, Pak. Heeh. Mugi-mugi ki tiang-tiang nomi apa basa krama? Nom, ya senom ngono wae. Taruna. Nah. Taruna wonten mriki saged nguri-uri budaya Jawi. Heeh, budaya Jawi. Seneng aku wis. Saged napa niki dados penabuh. Lho, pesinden. Iki maksude sing sesuk, ora saiki. Nek saiki mengko aku le golek duit piye? Sesuk sing cah cilik-cilik. Sak matimu ngono to. Ya, baraku. Heeh. Ya, kan ini kan dekat. Maksudnya banyak tempat-tempat ini, banyak rumah sakit ada, sekolah juga punya. Jadi rame tempat, harusnya bisa direspon. Jawa emoh aku. Jawa, iki kathah. Ben karo latihan. Omah loro ya. Apa rumah sakit basa Jawane? Rumah sakit ya rumah sakit ora omah loro. Jarene Jawa. Saiki nek rumah loro ki lare nyontek nggo nendi coba? Ya bener. Rumah sakit. Duduk rumah yang sakit. Tapi nek di basa Jawa ke dadi apa? Ya pokoke rumah sakit ora ana Jawane. Oh iya. Kathah rumah sakit. Rumah sakit. Sekolah. Sembelumbang. Hah? Sekolah Sembelumbang. Oh blebeke kowe iki ora. Kira-kira ngrungokke tenan Sembelumbang. Ya ana sekolah ana Belumbang bareng. Iki sekolah ki nggo sinau kok sekolah. Duduk sekolah kamar mandi ya. Dudu sekolah. Nek sekolah tak kira sekolah wis sekolah basa Jawane apa? Ya wis sekolah basa Jawa. Pasinaon. Oh, Pasinaon. Papan Pasinaon. Iki kene ana SMA 9 Yogyakarta iki cedak kene. Wah, kene apa? Wis padake wis klitih aku ning kene. Wis klitih
ning kene Oh, aku. berarti kowe klithih selama itu. Ora, maksudnya jalan-jalan Oh, ngono lho. jalan-jalan. Ning kene ana mall barang Ngendi? Iki galeria wis tau ning mall dorong. Desa ning kene. Kudu wis tau kafe-kafe akeh yo. Ah, iya. Hotel barang. Nek golek minuman ya ora mung es teh ning angkringan terus. Nek- Golek Thai tea barang. Apa? Thai tea. Lar ngombe kepiye kowe Thai tea iki? Thai tea. Thai tea ki apa? Minuman teh campur susu ngono kae lho. Kuwi jenenge Thai nek tea. jenenge nek Jawa apa? Ya Thai tea ku Kuwi Thai tea. bandrek nek cara Oh Jawa. bandrek. Nek ning kene mesti gue sok pesene ning angkringan ngombe es teh terus susu kental manis dhewe dikopiok dhewe ngene iki. Ah, elah ning kene kudune iki di wis iki wis gaya nganggo shake kaya termose Pak Santoso iki lho di shake. Apa kuwi dikapakke? Di shake ngono, di shake. Ngenekke? Kuwi jenenge Thai tea. Kuwi Thai tea lho, dudung black tea lho. Beda meneh. Ah iya. Thai tea. Ora Thailand. maksude wadahe mau dikapakke. Shake. Ngenekke. Ya, di shake. Kuwi ngendi nggone kuwi? Kangen dinggane ning mal ning mal. No, omben ki macem-macem. Mojito wis tarong americano, cappuccino, mojito. Mojito iki apa? Mojito Nek cappuccino aku tuku sasetan kae kulino. Mojito ki panganan apa mojito? Omben kuwi. Kuwi saka apa kuwi? Kuwi nek cara kowe gampange piye tak goleke gampange. Gampange nek kaya bakul jamu kae, Heeh. dudu gendule tapi sik ning ember. Heeh. Ah, kae banyu karo jeruk. Kuwi kaya kobokan nek cara kowe, tapi nek cara kafe sorry, keren. Mojito. Lagi iki lho dalang kon ngombe kobokan. Pancene iblis tenan. Lho nek ning kene kudu ngerti ngono parlente ning kene kutha padake. Ah, iya. Paseno ki ngisin-ngisini. Mulane aku wegah jajan ro Elisa iki semoh aku. Lah piye? Nek nang luar Jawa ngono ki tak jak jajan mall wae, Pak. Yo nang mall ngono ku dikai kae lho, bakmi sing gedhe-gedhe jenenge apa? Kue tiaw. Utuh sing Apa spaghetti? Heeh, iki apa ya? Aku ki Spaghetti. bakmi goreng wae. Ya, ini adanya. Ngono dunggake desa barang. Iki Ya apa? kudu ngerti kok. Spaghetti ayo. Spaghetti, Oh, iya. French fries, hot dog. Apa kuwi? French fries. Ben fries ki apa? Kentang goreng. Es kentang ngono wae dadak cangkeme mecucu barang. French Ya ben fries. keren, French fries. Ya Ngono ora lho. ya cara Jawa ya kentang goreng ngono wae kok. Kentang Iya. goreng. Ya nek ning kene ya ora mung kuwi kan iki wis duwe mall kafe-kafe akeh kudune kene kampung Terban Budaya iki. Sagan. Sagan Kelurahan Terban. Kelurahan Terban sebagai kampung budaya kudune gawe panganan-panganan tradisional sing iso digondangke ngono. Kene kene ana lotek bubagio, soto paman. Wah, enak-enak kudune ana liyane barang jenang gendol apa Pak macam-macam. Sing ning Jawa-Jawa lah kuwi lah. Ah iya, kuwi. jenang gendul, jenang sumsum. Kuwi Iya, termasuk panganan sumsum. tradisi cenil. Apa cenil? Heeh. Cenil ya apa cenil? Cenil ki panganan sing kaya apa jenenge iki? Kaya dawet kae ning rada atos. Limangan Oh, ora nggo dawet. banyu, cunduki nggo biting. Cup. Mangan. Oh. Dianggo ampas, dinai parutan degan. Parutan Oh, kelapa itu. Heeh. Itu berat, itu kenyal apa keras atau sopo kenyal? Empuk nek cenil kuwi. Empuk. Oh, ana ki terus kene saganmu gawe panganan jenenge bajigur. Oh, bajigur miso kuwi. Ora. Apa Kuwi bajigur? telo kai jerone kai apa jenenge iki? Gula. Wah, kuwi dipangan mencotot ngenani mata. Kuwi bajigur. Oh, sejarahe ngono. Ora. Piye ra konsisten? Aku ki nek ndagel karo kowe iki tok gawe tenanan e. Kowe terus Tak tok kira omongke tenanan, sapa-sapa. Ora, bajigur, bajigur ora. ki mung nganu bahan lelucon. Iya. Oh, ngono. Ora perlu dinganu, ya. Tak kira Aku ning Jawa ki ya aja mangan spaghetti terus. Ora, jajal miletek bar miletek. Oh, Apa? Miletek. Letek. Oh, miletek. Miletek ki apa? Tulisannya letek kok. Lah iya ning macane letek. Jawa ki ana O O siji napa ya? Pemene. Nyontek ra entuk nyontek dalangi pinter kok nyontek sik mburi. Oh nggih lho goblok banget kok. Tenan bijiku melu elek.
Aku ki mengu kok nyontek. Oh, tak kira nyontek. Ora ngawur iki dirawi Profesor Kasidih Hadi Prayitno iki lho. Ki cerake Pak Jokowi lho. Kurang ajar kowe. Iya, iki. Kowe ayo kae. Tukange joget wis do ning kono kuwi. Oh iya, iki kok sewengi malih rambutnya putih ya, Pak. Mesake wingi rambutnya ireng melu Pak Seno sewengi wis rambutnya dadi putih. Saake. Ya sempur apa-apa kok ya kuwi penggemar. Langsung iya penggemar tapi energik tenan le nyanyi nek bawa langsung ngene-ngene kaya wong puisi, deklamasi ngono kae. Dibayar piro iki, Pak? Oh. Wong kene iki ra ngerti alang mujure ngerti-ngerti teko dhewe kok dibayar. Oh, ora dibayar. Wah, berarti aku kudune terinspirasi ya, Pak. Iya. Iki wis ra bayaran kudune aku ki yo semangat rasa bayaran ngono ya kudune semangat. Karepku ngono kuwi lho. Uri-uri budaya pada. Saiki sapa sing ora kenal Elisa karo Alaso lho. Rumah Sakit Sarjito bingung golek bintang tamu, akhirnya direkture rawuh ning nggon aku. Pak Seno saya minta bintang tamunya itu sinden yang namanya Elisa. Ada, Bu. Itu saja, enggak usah pakai bintang tamu. Oh. Iki sapa sing ngorbitke jenengmu nek ra aku? Berarti sesuk ana tambahane Pak besok. Ana. Ada tambahane to? Ana beres. Asik. Ning liwat aku tetepan. Waduh. Berarti piro tibone ning aku piro? Ayo 100 lah. 100.000. Lah kok mung mundak 75.000? 100.000 ki wis apik, ora usah dadak cerewet gitu. Ya wis lah. Sing penting iki carane Jawa sing penting golek jeneng, aja golek jenang. Ora golek jeneng aku rasa ning jenang. Maksude aja golek duit sithik ning golek jeneng. Nek wis entuk jeneng, jenang ki teko meneh, teko dhewe. Ya, nek jenengmu menjilo. Jenang piye to Pak dipangan jenange? Hah? Jenange dipangan apa piye to? Kok golek jeneng terus golek jenang? Aku ora arep golek jenang, sego wae sing wareg. Piye? Ini lho maksude. Ki saiki tenanan ora guyon ya. Oh iya iya. Nah iki. Arep aku ora S2 ning aku wani nek berdebat karo kowe. Oh iya iya. Orang hidup ya, itu orang harus hidup. mencari nama dulu. Nama. Jangan mencari rezeki. Oh iya benar jangan benar. mencari benar. uang. Benar. Nama nanti kalau sudah punya nama, uang itu akan datang sendiri. Teko dhewe. Namanya golek jeneng sik, mengko jeneng teko dhewe. Oh, perumpamaan to kuwi. Mau wisan. Oh, tak kira golek jenang ya wegah aku ora paham. Jeneng nggo ndublak kowe kuwi apa? Nesu meneh. Rasa aja nesu, nesu. Aja jengkel, aja jengkel. Apa? Aja jengkel jare wingi. Jengkel iki sing kuwi jagung wis dipangan ki jenenge jengkel. Jengkel. Janggel carene, jengkel, jengkel. Kene. Janggal. Ora gelem. Iya, iya. Nembang. Nembang. Didhawuhi Sinom Parijata. Oh iya ya. Kene grogi aku iki. Apa? Wis ra tau anu mesti sing senjalukane sing jogetan terus iki saiki halus-halus ya, Pak. Iki Bapak nganu ketua panitia mau sing. Pak Tri. Heeh. Coba. Nuledo. Nah, nulado kok nuledo. Ane aja kagok lho. Dawa aja kagok. Nulado apa nulodo? Nulado. Nulado ki tiruwa. Oh, tiruwa. Niru kowe. Kok cerewet wae to kowe. Seneng karo kowe iki jan. Kowe iki anu nembang Jawa ya pinter padahal nek omong ya ting pletot cangkeme kaya ngono.
Neng kan regane murah. Ngono lho. Regane murah kuwi esuk mundak dhewe rasa cerewet ya, kuwi. Oke lah, oke tenan lho. Disekseni wong sakmene padha. Nek arep njaluk Dit, kae njaluk Pak Dwi kae. Pak Dwi iki. Pak Dwi. Ah, kae. Wis tak ketik dhewe engko. Engko tak ngene iki, Pak. Ampun lewat Pak Seno langsung gula mawon. Ah, ya wis bener iki. Ayo, kae wis dirogoke sak. Oh, kukur-kukur. Iso Sinombari Joto ya, Mak. Ha iki akibat biyen dhek sekolah kleru jurusan. Oh, kok kleru jurusan? S1-ne jurusan pedalangan ning isi. Wis jajalan arep ngopo dhek ayo. Kowe kok mlebu pedalangan arep ngopo to, Saya itu suka ya, Pak. Biyen rung iso basa Jawa. Saya senang sekali dengan wayang. Saya itu suka, makanya saya pengen jadi dalang. Ora payu. Nah, nek ngono. Oh iya, dalang wedok iki ora payu. Wis rasah ngoyo-oyo. Kowe ngerti pendidikan apa jenenge ilmu wayang wis apik. Nah, terus pindah neng ilmu psikologi S2. Oh, to. Jarine arep dandani wong edan-edan kuwi. Ya, dandani aku barang. Lah, kok kowe ngopo kowe? Yo, stres dadi dalang ki, ngomong dhewe, sauri dhewe. Kaya kowe barang kuwi lho, panjenengan iku lho. Gayamu muni panjenengan. Panjenengan iku lho, ngomong dhewe, sauri dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Sake gendeng kuwi. Dinekke gendeng aku. Ya iso apa-apa. Ayo ngene iki lek goleke dhuwit kowe barang ya ngene iki padake. Ya, Kepati hama percaya ora, begitu kowe nembang Sinombari Joto, penonton streaming 6.250. Luar biasa. Sedunia ya, Pak, nggak cuma Indonesia Raya. Sedunia kabeh padha mresani. Sapa ngerti sok mergo streaming kowe diundang ning Afghanistan? Oh ya, gelo aku ning Papua Nugini, Pak. Tembak ndasmu. Kok tega lho, Pak. Ayo aja. Tak eman-eman kowe iki sa. Nah, yo ndase kaya ngene iki ora di eman-eman. Sapa ngerti tiba-tiba diundang ning luar negeri lho. Amin amin. Iya. Iya, ngono ya. Kanca-kanca ya melu mumbul, melu ngempek kamukten. Elisa diundang ning Eropa, terus kowe omong, "Saya kalau tidak dengan Pak Sino, kalau tidak dengan teman-teman enggak bisa berangkat." Ah, kanca-kanca iso do ngerti luar negeri ra ketang ming marai mumet ndase. Lah opo? Nek saking don desane. Iya, wong jeneng bandar udara Qatar iki rak karpetan kabeh. Ana kok wiyagaku ki sandale dicopot. Iya. Dicangking. Saking sopane kuwi, Pak. Saking wedine. Oh, wedi. Copot sandale, lho copot sepatune dicangking. Iya. Ayo rak saking desane to, Mak. Iya. Ya, Mak.
Yo. Binasa agamane kali agamane nabi ing siang ratri kabeh kecane sing lagi nyampe kutuhe le ya tindake enak mangga wah jan sesuk tuku mobil sa kowe mau nge-grab to iya beli mobil gak mau buat apa hah gak mau aku kenapa ya nggak usah nggak perlu buat apa orang disediakan kok nggak usah cari nggak usah nyediani sapa iya kan dari grup udah ada itu dimanfaatkan biar ngirit duitnya gitu pinter, loh iki saiki pinter iya ora kesusu tuku mobil ya motor motor udah ada ora dinggo motor tip motor tip lah numpaki piye nek motor tip iya oh ya tip ya motor ya Pak kok kabeh motor ya ning kene motor tip kan pesawat ya motor mabur ya heeh kok iso jenenge motor mabur kenapa motore mabur mergane padahal pesawat dudu motor luweh aku so bingung karo basa Jawa kok iso bingung karo basa Jawa motor mabur ki bos pesawat ki basa Jawane motor mabur oh iya arep mabur karo ora iku urusanmu ya oke lah soalnya bentuknya ora kaya motor ayo ora kok niku iki jenenge motor mabur basa Jawane oh iya ngono lho ora kok motor kok mabur Pak itu kan pesawat motornya mana wah aku mbok profesore pecah ndase takoni kaya ngono yo hamba wes iki menunjukkan di hadapan penonton neng sing neng kene karo sing neng streaming bahwa Elisa karo Salaso iki sing padha notabene ngertine iso nembang-nembang sing sigrak-sigrak saiki iso cara Jawa asli. Sinom Parijoto. Sesuk biasane dudu Jawa apa emange wingi? Ayo Jawa ning lak sing rada modern. Sesuk sinau mijil ketoprak. Mijil ora mijel, mijil. Mijil ketoprak. Nek jeneng tembang aja di aja ngawur. Mijil ya mijil ora mijel. Ya mijil ketoprak. Mijil gado-gado ana ora, Pak? Hah? Mboten. Mijil apa? Mboten, Pak. Ampun. Nek muni piye mau? Mijil gado-gado. Dengkulmu mantap. Takon kok. Iya. Mijil terus gathik glinding. Gathik glinding. Gathik glinding iki kudu iso kowe kudu belajar. Terus uler kambang. Uler kambang, uler keket. Uler kambang, uler keket ono, Pak. Uler-uleran. Uler jaran ono. Nenggel kowe sak andonge. Iya. Kembali ke tempat. Sampun, nggih, matur sembah nuwun nggih. Wis mulai cerewet meneh to. Wis tak didikke malah. Alon alon nek omong ki Jawa ki halus nggih Pak nganggo muni entek ya matur sembah nuwun ya wis ora apa-apa ya iki ning pamundutan sing saka sapa mau lali ning ana sing nyuwun cara Banyuwangen ya diaturi Mak Mbak Tatin saiki ya ben jumeneng ya sinden super power. Iya. Super power iki.
Ngangkat meja loro ijene kuat lho. Ini aku saking sibukku lho. Mikir lakon, mikir anu ngamplopi kanca-kanca. Saking napa? Sibuke pikiranku dadi aku sok lali. Sibuk apa pelit? Nek le pelit ki mbok takon penabus mene iki aku pelit po? Iya. Ora ana sing wani muni pelit ngono. Kula wani. Nek kowe wis ora ndek perasaan. Lah kula nyata lho. Nyata Mergane jenengan pun janji ke tahun pira? Agi tahun wingi kok tahun pira? Lah ya iki wis mes tahun lho. Ya urung. Angkana bendina mayang mung tuku kebayak siji kok. Kaya aku tak takon, nek bendina nyambut gawe lar tuku ya apa? Ya awan. Awan apa? Awan do micek kok awan. Sepenting uangnya dulu mana? Beres rasa kuwatir ora. Beres wae. Ya, Ketiki ora. ming didoli beres. Adi doli beres senenge ra jama-jama kok doang. Wis do mantep ra jama-jama. Iya. Wis to pokoke engko tak tumbaske. Sinden sak pengadeg, penabuh sak pengadeg. Iya. Rasa kuwatir. Besok nek saku rada sela, nah kuwi nembung. Nah aku nek ra ditembung mesti lali. Pikir aku terlalu sibuk. Wingi ditembung muni sesuk iki lagi sepi ngono. Saiki laris muni apan ra iso tuku. Sesuk apa meneh? Ah saiki sing jeneng seniman ki nek sepi ki ya ditis saka ngendi? Tok bayangke Lah ya wong ya kudune apa-apa. nek janji ki ya wis nyingkirke ngono lho. Nyingkirke apa? Duwite. Setinggahke. Wis ning tak seleri mboko sithik. Bareng arep tak nggo tuku seragam entek. Ayo sesuk kan aku dilumpukke sikik to. Berarti sesuk 2 ya? Hah? 2. Dua janjine siji kok dua. Oh, manak no. Wah, ora iso. Manak ki kapan le nganaki kok. Ora digapak-gapake kok manak. Ya salah janji tok. Ah, ya sesuk. Ya, mimik dulu. Ya. Yen ora kaya kowe ora tau ngladeni aku. Agnes ki lho. Ngerti nek tak jak kelas 2 SD tekan saiki nyawang lambeku garinge langsung pesen wedang. Kowe ora tau ndek perhatian kaya ngono kuwi. Lambene garing diomongi Agnes, "Mbak Tatin, lambene Pak Sino garing." Amen. Ngono. Pecah mbok ben. Biasanya ngenjuke mboten ngenten niku ya. Apa? Biasanya susu. Ora wis ora. Nah niki pun mboten doyan. Ora wis ora. Wis ora. Wis ra metu. Nek susu niku apik lho, Pak. Ya, Kanggo apik. 4 sehat 5 sempurna. Ning nang motor apik. Kok mboten apik? Ayo tetep apik. Ana susu kok ning motor jedol ngene iki. Maksudnya piye ta? Ayo saiki bayangno nek sing jendol nggon moto ngene. Sak rapi ta, ya ning gone wae. Anut kodrating Gusti. Maksudnya nek dimimik nggih kesen. Atene le mlaku ngene iki. Tak kira iki nek diombe terus marai seger nang moto apik ngono kok. Ora apik ning motor. Gone to sing ra apik. Iya. Aku mau muni piye? Susu nang motor apik. Ah, tak wis pas to. Apike nang Ya ning gone wae. Engko darane, "Wah, matane abuh." Ngono. Yo. nggih. Mambiat maya. Bayani sih. Mambiat mayon Sowarane sawarane gendeng pelambiangan nyerah
kok loro ki nggo sapa, Nes? Iki. Iki oh siji wae. Iki maksude nggo Pak Wondo. Pak Wondo ki menyan. Jenengan biasane pinten? Aku siji wae kok. Siji. Heeh wis. Wis piye? Wedang uwuh kok siji wae. Anek susu loro. Balik rono meneh. Lah iya nek siji ya su. Ah iya. Mula kudu loro nek siji ya mingsu. Pianyu wangi Mula aku ki nek wis tuwa ngene iki emohno nek kon turu miring. Lah napa? Mlumpuk. Iya. Napa nek sing mlumpuk? Kowe kira wong tuwa kok wis ngene ora domongke terus. Lah tenan nek. Barang tangi lho kok dadi siji. Apa to, Pak? Apa? Ora apa aku rasa ngerti ora. Sesuk tak tukokke jarik sing polos. Ya. Wetan segara lar lan kidul alas angker Kang Kaliwat Kang Kaliwat daleme ngendi? Daleme Kulon Progo. Oh. Nggih mbongan. Kulon Progo persis pinggir kali. Oh. Mboten ya. Mula pothok to, golek wedi ya. Oh. Jenengane iku ya cerak kali lho omahe sedeng. Ah, ning rak kaliku kali nggo pemandangan ora tak nggo golek pangupa jiwa. Pemandangan apa wingi ya ndodok nang kono kok. Ah kowe kok ngematke. Lah jenengan lapor kono kan nek tak nggo ngene enak banget lho ngono. Tadine jijik ya. Ngapa to? Golek wedi kok karung kanggo ndodok barang. Golek wedi ki nek wis jero ya ndodok. Wah iya, aku tau ngampiri nyinden. Tak ambiri nang daerah arahe ngulon iki tak goleki tin metu saka kali Progo. Nun iki ember iki coba. Sekedap Pak, grubuyuk. Wah, mongko ndroke leteke ra jamak-jamak. Ya wis karang nggo karang pas sepi. Sing lanang malah nang dhuwur. Oh. Naleni awake tatin nganggo tampar ngundak keli. Dadi anggere nyilem diuluri. Wah anggere tangi gegeret. Wah jan iso gotong royong enak. Iya iso gotong royong. Anu ya jenengan ra lunga-lunga mengarep delok androk iku dadak alasan. Aku wong le nyabrang kudune cepet ya tok alon-alon kok. Iya. Lah nek nggawa wedi ya aku dalon. Krembia. Apa sih? Monggo awake lemu iso obah kabeh kek. Pengematke. Kalau ana memedi jenenge Brayut ta. Apa Brayut? Ora ngerti deh. Apa, Pak? Wes terus ya. Apa? Memedi Brayut ki Piye? gendong anak, kene dimunji anak. Oh, wewe ta? Oh, Brayut. Ah kowe wong Jawa ora ngerti memedi. Memedi paling medeni ning Jawa ki Brayut. Wah, wis muni metu, mbok wong ngampuh kaya apa mesti keplayu. Nek karo Banaspati medeni Brayut. Wedok untune ngringih ae. Gendong anak, munji anak, pokoke kabeh digendoli anak. Rumbiu. Kaya kowe nek metu saka wedi kuwi. Lah aku ora ana sing gendoli lho. Aning kaya ana sing gendoli ya. Aku dhewe kok. Aku ngantimu lho dasi anake. Oh udu aku ya kok. Ya. Pelam biangan
Ya. Aja. Mangga. Yuk. Aja tak. Iya, ayo. Ora saya. Ayo, dora siap. Bareng jleng-jleng no cenanang. Karena Jenengan melu gabung mriku apik lho. gasmu. Loh, iki. Ngenan nggih ngangge rambut ngenten niku. Ora usah tak kei kaya ngono. Lah, Iki lho tim sing apik. sinten? Oh, Pak Wanda. Kei brengos nggon bathuk. Ayo. Tanah India. Gumel yaring. Siap, mulane siap dadine engko ora. Ah, wis. Kumeliaring Taman Sari Nuswan Tara. Ya. Mangga, yuk. Kaya ikan. Lungguh ning pasir sambur-samburan gare doan manung-manung
Kliwat. Kliwat ya biasa kok ya. Iya. Ning malah sing putih klinik-klinik kae mesti iso irama. Iya. Begitu tong-tong mau megal-megol ya apik banget. Luwes tenan. Iya. Matur sembah nuwun. Ki diaturake pisan kas ya, Nak. Iya. Ki nek sing nyuwun saka lumantar. Oh iya, iki sing gurung diaturake malah kadung tresna iki mau saka Pak Haji. Oh iya. Pak Haji, sing kepareng nyekar, sing disuwuni Mbak Prastiwi. Oh iya. Monggo Mbak Prastiwi. Katuran jumeneng mangajeng. Nah, wah jando. Padha karo Pak Dwi tetep piatek ya. Ayo, wah. Ngapa Pak Dwi cocok? Nggih, ya Cin ngono enek ngundang Prastiwian. Ya, diaturake Mbak Kadung Tresna engko ndak kliwatan saka penyanyi Pak Haji. Oh iya, diaturake. Ning aja dilali-lali niku udite. Oh iya. Ndak tok pek engko. Ya. Ndak marahi penyakit. Iso nggo tuku alat kontrasepsi. Anten. Ayo, paling ngomong nggo dolanan. Ayo. Yo. Rati terus. Nggo dolanan iki penak. Ayo. Rawani nek karo aku. Ya, kowe luwih nekat e cangkeme. Ya. Tinimbang aku luwih nekat dheke. Ah iya, yo. Rina wengi dadi hati iki seniman serba bisa nyinden ya oke, nyanyi ya oke, ngetoprak ya wani. Wah, dan aku cita-citaku urung tersampaikan aku gawe ketoprak kanca-kanca penabuh tok iki lho. Iya. Tak pentaske suatu saat neng Rebo Wagen netonku. Iya. Prastiwi dadekke apa? Watu. Oh. Didokok terus dicet ireng kae kon meneng wae.
Engko ana sing gajul barang. Watu kok ora kena protes. Iya. Moh aku nek watu. Wis ya liyane Moh aku moh. Apa? Bintang blue. Wah. Piye ora nekat omongane. Mula ora tak anu. Nek ana pamundutan Prastiwi tak stop sik. Iya. Tanpa nendra kayung yon marang slirane neno tansah wanging netra kok mung siji sing tepuk gua bulane wong edan halo waduh ya kuwi lagi sadar Dek asing nyanyi ya kentir kok enana ya jroh ati kadum tresna helo lelo tan liya hamung sliramu satemah lara ya mangga yuk lamat wis katon tejane lamat wis katon tejane yen
Mas kos katon tendane kadang Mbak Prastiwi. Yo.